utawa alas diadang karo Janaka. Ayo. Yo. Gak apa iki. Stop. Sik. Laki iki lho cangkel matane picek iki. Aku ora galang lah. Lah kok jalan? Iya. Dalang kok pecah-pecahnya iki dalang. Yo percilaan mosok dalange kok mbok pancalan dahase iki lho. Iki suwe-suwe tak iki tak nyawis 2 bulan. Dalange ndak bokol. Kake percilaan yo percilaan dalan iki aja biaya mosok dahase dalang kok mbok pecah. Yo aja nek kowe dalange mati kowe sing mayangno sapa? Aduh. Ora. Bahayane ku anggonane ku lho jenenge kuwi mau dadi apa? Lah cakel kok nganggo lho. Wis aku nang barang. Lagi ame blonjo ning yo maruk ketilang. Maksudnya ku nganggone tak mesik dawa ora kok sing dhuwur sing dawa. Apik nganggo iku jos wis nganggo kuat. Hah? Ngono. Ayo. Jalan kuasa stres iki. Duwite ora kecepet jalan stres dhisik. Sumpah iki mampir ditukak jole kok ora ono sisan wae. Seneng nek jalan mati kowe. Aku ngene iki. Kowe tangane. Salah sijine ya kuwi ana cakil kang ameh lumaku ana ing Indomaret. Kowe kok anggere Indomaret iki lho. Lah, cakile rumahku e. Lumaku ning gone wono diadang karo Janaka. Yuk. Oi. Yuk. Lah kowe ku ditawur kok ngono kok dalane sing mbok antemi. Lah ojo tengok-tengok diantemi kok ora. Maksude sing mbok wales iku ya kudune karo cakil apa kok dalane sing mbok antemi. Ono wis. Waduh Gusti Sepurane Kak. Adik-adik Pak. Apa-apa. Adik kan tidak loro. Tidak tahu. Saiki wayang loro wis ketemu, saiki wayang loro tok omong-omongan. Omong-omongan. Ya banget tenan. Yo mau nyasar-nyasar tekan kono. Anakku seneng. Lah iki mang atur jam piro ket Mang? Mau jam 9 aku kok. Aku lah yo mang aku jodoh kono barang aku. Aku suwe kok malah. Piye neh ya jare maksudnya ngomong. Maksudnya omong-omongan iki kok ora omong-omongan kowe lagi teko berangkat jam piro tekan ndi? Omong-omongan wong loro iso tantang-tantangan iso dadi tukaran. Lah kuwi ngomong mulai omong-omongan gak yo omong-omongan aku. Wis ya. Tutuk iki mana dilacak? Kira sapa? Tutuk kuwi ndi? Ele kok beberekno kok beberekno. Waduh, mana sapa lelek? Bas kan tutuke ndi tutuke? Podung robar yang mana ditutup mlebu. Iku mana sapa kurang ajar Cak? Aja balekno ndase sing dalange. Balik apa ngomong kata berarti iki kowe iki umumnya tantang-tantangan dadi lan tukaran. Oke. Maksudnya kuali Mas. Kuali. Ngomong. Ya apa? Sama-sama goceng jenengmu sama kos. Maksudnya omongan iki kuali sing ngomong ngono iki cakil apa kowe Janaka kok ngomong perputuk iki. Janaka iki ngomongane halus Mas. Ngomong ah biar adik paham. Adik tak ngene kok topo padus. Kowe ngomong apa? Ngomong telek. Aduh. Nesu. Lah kok ora nesu kene omongan kok kowe takok kowe ngomong apa? Lah sing jelas apa lah nek ngomong kene
senengane yo ngono. Lha ora jelas nek nang sapa jeneng apa Brunggus. Yen kowe takon sapa jenengku ya aku iki sing diarani Raden Janganangka. Ora jangan nopo, Jangan apa, Pak? Jangan gori. Jangan gori. Aduh. Nesu neh aku kali. Maksudnya ora kok jangan nopo Jano. Iya, iki aku sing diarani Raden Janaka. Apa sedang kono kene? Aku ape golek rondo. Aku lagi temu niki jenenge Janaka kok luru rondo. Hobi. Hobi golek liyane gak iso aku. Aku ape golek wahyuning kitab suci ilahi la ilaha illallah. Kowe aku medeni wong aja. Iya, terus priti. Jalan dengan wae. Wedi ku la ilaha illallah. Wahyuning ilahi. Lah iya kok bukan la ilaha illallah. Lawas keblak kali ra kok bagus. Hah? Hai. Aku mbok kongkon bali. Ya oke. Ya. Tutuk sirah kapok. Piye lah? Lah nek kowe bali blok kok iki terus piye wayahe ra bali? Kongkon bali. Maksudnya kowe iki aja gelem. Kok kuwi aku mau bali. Aku mau bali. Kacut. Mau. Kacut ngomong. Iya. Gua kok betul mati. Apa meneh wong kuwe wong tuan jarene petiyem etem. Balang sak desa jarene sisan. Rabi gak bocor aku njupuk tinggi. Saiki piye? Kowe tenanan piye? Maksudnya kowe iki lho wani aja nek. Lah yo wani. Wong murid-murid. Lagi sak jarane mari dene aku. Ya